Oh, akhirnya kena. Alah. Kowe, alah mangane kaya ngono dadian. Angin. Duh. Alah. Tante sus. Alah. Oh. Udah sampai nyepot ini belum. Wah, spot aduh. Klempes berduri. Wes ngene lho spot favorit bersama Kevin Eskapa. Diko kepesing. Wis potes saknyus. Aku durung salin dulu. Durung salin. Tak salin sih. Yes you. Lah polo. Kita mana pemancingannya ya polo. Oh, lumute support lek Kevin lumut nguter bola. Wah, sak jauh setan aja. Kasar, kelep. Lah. Lumut pasti pakai getipal fishing yang ini saya pakai yang merah. Bismillah. Nyuwun ulama, Mbah. Ora ngarani, Mbah. Sak pawai. Alah, piye iki? Yang belum karib loh. Ini tadi nyeburnya paling terakhir saya. Sarapan dulu. Alah, sinyal. Alah, siapa tenanan orang lagi cucum lagi. Alah. Digondol nanti. Alah, munggah meneh. Langsung disinyal sana. Ora dibablas ke. Imah nyantol ya apa ki. Alah. Coba sekali lagi boleh. Oh, entak tenan toh. Dikit wae, enggak usah banyak-banyak. Udah ada sinyal lah. Tuk, nyor neng timbrok nanti. Alah, langsung strike bola. 2 kali lempar langsung strike. Mantap jiwa, WGM. Enggak pakai lama bola. WGM nya aku nyampar kok iwak tenan iki. Nah. Lagi benak ke karamba lho iki. Ya tadi. Alah. Duh nyantol. Handal suket. Kan makan nggak pakai lama. 2 kali strike, lempar langsung strike. Nah, kasih yang main tak wae piye dia. Sak suwir pakane sak suwir. Kok tidur kambangane. Tuh, alah. Aha. Gak pol iki. Nah,
kadang gerak di pesan iwak ngono golek iwak gampang pesan iwak wis kena kagak juga. Tuh. Alah. Alah, ucul meneh. Iki mangan apik ngono kok. Tetes apik lek luput. Ah, semane. Nyok ngono ra kena kebangetan. Ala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 , kusik. Alalalalalala. Akhirnya, ihi, do minggira. Nengah-nengah ngapa lo? Ikan takut kedalaman. Kedalaman cukup 1 meter lebih dikit. Sementing ra nyantol nang ngisor. Oh, 1 meter lebih dikit. 1/4. Nyantol. Oh, alalalalalala. Oh, tajir. Enek kok ngene. Delegek minus lho iki. Wis. Kancaku nang ndi? Tahu cali walung kok. Tahu cali putihan walung kok. Hei, kancaku. Tuh. Ayo buka alah. Cindel. Ra kena cewek. Semenan. Walah kemaki. Iki orang geus lho. Oh, tas tuk iwak neh alah nggon iwak ngene karo ngalih to lek lah iwak engko kene sing ngelongi sapa slebang anjrit alah aku mau dedel mah lho wolong nyari seprapat ora kerekam no ancuk nano
Sayangnya cuman ra kerekam dadi engko dipae doang. Lah mau kerekam dedele ya ora ya wis genah mau lek. Ya ampun ana. Tenin lho. Semi. Ra kerekam. Lho iki maneh iki lho saus-saus calane pangan ngene kok. Iki anak akeh banget mambok nih mau sempet kecekel ra sida. Kene Mas, Mang mriki wathuk. Rasah kiter. Mare ombak wae man. Tante sus, alalalala, alala, alalala. Tante sus. Oh, sewangile ram kat mau dinteni kok. Pletes e kok onak-onak tak. Alalala. Gawe leger sithik tok. Kene iki stok 2 kilo iki. Duh, alalalalala, alalalalala, lala, enak lek, dodol gede kaya lek, kok ngarep kurang apa lek? Tok, timbang nang kono ora ono kene lho. Lah ya nggak ngendekna lah delok kok carane. Antuk nana. Antuk kali kan bisa terus aku. Kowe, alalah mangane kaya ngono dadian. Angel mendhetek mangane gara-gara badhe. Sle-sle. Mangane dadi ra pletes. Nah yo. Tuk nyonek lah. Alalah. Lah ngene iki lho iwake mene-mene. Alalah. Iwake yo sakarepku yo semene-mene le. Gemuk-gemuk ini lho karepku ki. Kan makan kali ini nggak pedes karena badai. Jol nongko. Badai bola mana nggak pedes. Tung tak tung. Alah, yang ngopo. Ora pedes lek man gendut sithike kena. Ora ngenteni pletes. No, akhirnya kena. Alalah. Orang golek rencak titik bola lah. Masa ngene ora nyari cah. Yes. Kene diko. Iwak tok ngene.
Bade ikan makan, rabade tambah makan. Oke, boleh mancingnya saya sudah dulu belum. Bade malah kepala saya pusing, pengen istirahat nih, tak tidur suwe. Habis piket malam belum. Mancingnya nggak pakai lama loh bro, ini nggak lama, ini belum ada jam 8. Alalalalala, watak WGM gimana lagi kayak gitu, tonton di wae watak. Wah, WGM ora mlaku nyampar takir, nyampar iwak wis. Sanggon-gon iwak kok ngene nyeranyen gitu. Sepote ring. Ngasem kayak lewat termbesi ya loh. Termbesi dua besar-besar buat tanda spotnya asem. Oke. Semoga kawan-kawan nanti sebentar dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nanti teman-teman tak sendiri.